Aku ana sing ngandani nek Jatilan ki musyrik kok ya, Pak. Ana sing ngandani nek Jatilan kuwi nyembah setan. Sing kandha sapa? Hah? Sing kandha sapa? Dugangane cangkeme kuwi wong. Kowe iki ora kok nyembah wayang. Wayang ki dadi tuntunan, tontonan, tatanan lan tantangan. Kowe tak omongi ya, wong ndelok wayang ki nek tenan-tenan le ndelok mesti bakal entuk ngelmu sing apik, ngentuk ngelmu sing becik, entuk tuntunane falsafah Jawa. Ngono. Wong Jawa ki kebak sasmita, ora kok cobloko. Mula jroning wayang iki digelar kaya ngene iki padha didhawuhi ngonceki sasmitaning lakon sewengi mau apa, becike nggo nendi, alane nggo napa. Kuwi ayo padha dionceki iso nggo sangu jroning urip. Ngono. Lah kowe kok percaya karo wong kono-kono sing ora seneng karo budayane awake dhewe. Monggo kuwi wong Jawa kok nglarang adat budaya Jawa. Uteke wis kuwalik. Nggih. Kowe kudu duwe jati diri. Lah iki lho. Wong iki nek ora duwe jati diri, wekasan ora iso ngendhaleni diri, terus ming rubuh-rubuh gedang. Kancane gayeng ngalor, kowe melu ngalor. Kancane gegeran ngidul, gayeng ngidul, kowe melu ngidul. Mergo kowe ora duwe jati diri. Kampleng ya itu. Apa? Gareng iki. Lho kok gareng iki? Gareng iki ming korban kok. Gareng iki ora salah kok arti kamplengi ora. Sengit aku mulane saiki kok sing teko latihan Jatilan kok kurang siji iki bol gareng iki lho. Kowe iki ape lho reng dadi celeng? Celeng matamu kuwi ora. Ora ana sing iso kaya kowe iso bijik-bijik mergo sikile pincang. Nan, tramel joget mula aja. Kuwi iki ora apa-apa nek. Wis ta. Ora apa wong kowe iki mung budaya. Jroning atimu aja nganti kowe percaya karo kapercayane liya kejaba mung percaya marang panguwasaning Gusti Akarya jagat ngono. Sing kandha sapa kuwi? Ya ana kuwi sing nyebutke kuwi engko nek kowe nglakoni kaya ngene iki dosa. Kowe nek nglakoni kaya ngene iki dosa. Lah iki lho, Pak. Aku ora seneng karo wong sing sithik-sithik ngarani dosa. Sithik-sithik ngarani dosa iki apa dhek iki ponakane sing gawe urip apa? Sing nemtokke dosa iki mung Gusti. Ngono lho, reng waton kowe ora nyembah jarane, kowe ora nyembah karo demite, kuwi ora apa-apa, kuwi budaya, ya ta? Ngono lho bener. Bagong arep wong kucruk ngene malah pikirane cerdas ngono lho. Ayo to, ora sandadak piye-piye. Oh iya sesuk tak menyang truk. Lah, nek wis kowe eling saiki aku tak omong, nggih Pak. Aku ki rak kepengin bangun desa. Bangun menah. Sengit tau anggere titik-titik bangun, bongan bangun. Kaya materiale iki cukup